saji Raja Surya. Ya. Wirakanyo legawa banyu smaput wantes Jebrek nganti kaya tugu aja Pandhawa Pandhawa wong agung Jodipati Raden Werkudara Jetaning Dwiarsa nglangkai Gunung Setyaka ing minangka tapawates negari Giribajra mangkono tanggap ing Sasmitana Agung Ndrawati Sido nyantek lampah ingkang raji kowe sumingkir aja ngalang-alangi ana dalan aku bakal nglumpati gunung iki apa si Adi wis ngerti gunung iki jenenge apa ora ngerti iki jenenge Gunung Setyaka tapawates negara Giribajra apa to sebabe jeneng sira ndak candhet merga yen kowe ngliwati utawa nglumpati gunung iki bakale kowe kadenangan dening wong Magoda utawa Giribajra merga sarang bunder kepengin mapan ana pucuking Gunung Setyaka kae tambur arane Kyai Gurnita tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lan ana wong nyedak mrono Neng arep wong kakek lak wis kandha lamun to Jara Sandha ki ratu kejem ratu sing bengis. Kaya sing dak kandhake ngarep lamun to dheweke mbiyen karo wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata nalika semana nyuwun marang Purbane Hyang Agung supaya diparingi momongan. Banjur dewa paring nugraha wujude pelem pertangga jiwa. Gandeng Prabu Briyadrata ki garwane loro, Retnadi lan Retnadati. Mula supaya adil pelem mau disigar dadi loro, didahar karo Retnadi, Retnadati separo-separo. Bocah bareng cengar lek jabang bayi sakwise Retnadi lan Retnadati bobot mau. Jabang bayi sing lelu uga separo-separo bab kuwi ndadekake kok gelar-gelar to rapi rasane Prabu Briyadrata banjur bayi separo-separo mau dibuang ana tengah alas banjur ditemu dening Nyai Jara. Bayi separo-separo mau digatukake dipuja malah bisa urip. Gandeng kumpule karo wewe lan uga kewan galak ana alas mula ora ngerti tata krama, ora ngerti udara-negara. Sakwise Jara Sandha lan Unta ngerti wong tuane sing nyetrakake ana telengahing alas. Banjur wong tuane sing jejuluk Prabu Briyadrata mau dipateni